ana sasming lan ingsun jagat wasesanipun Bathara wong bawana langgeng sinung widatang amrat ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Patih Kresnengkara kaya dadi kadhe peken si Kakang Patih Udawa wondene sira ingsun piji ora ngajengan manira Kakang Patih Udawa Nung inggih diwaji sembahku pengayoman kula nerima duka marang penjelahan Gusti kula sinuwun marang Bundrawati sinuwun marang Gusti Bathara Kresna sinuwun wanler sabda teng paduka njeng sinuwun amuji dhateng wiswanipun ingkang ati kepatihan ing jawi sanget damel kuwatosi manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra acara maras nanging sareng wonten ngarsa paduka Kanjeng sinuwun manah kula tebih saking raos kemarasan wontenipun namung ayem tata titi yang tentrem salebetipun manah bingah tanpa wani kepareng nyadong dawuh timbal paduka Kanjeng sinuwun nggih ya Kakang Patih Udawa marmane sira ndak piji napa dadi batal wakil ingsun marata diagi pranata tata rakiting kamarajan negara Indrawati aturna marang panjenengan ingsun sak mendhang aja nganti ingkang karemping Kakang Patih Udawa menawi paduka ndang tata rakiting kamarajan negari Indrawati sinuwun tentu sadutan gadhah uji wadi para kalosan sanjek seka katya kali luring musaba nusa kepen negari Indrawati mandhapipun pating sanjek prabu prajuritan ingkang boten kendhat dene tansah gladhen ulah keridhan kapalan sawanji-wanji praja paduka Indrawati katembung parangkaka tartentu boten badhe kepo kunca paduka Gusti kula sinuwun ingkang abdi kepatihan repa kasawrana putung sumangga kabandhena sinuwun bawuh niki ya Kakang Patih Udawa gawe bombong sarta gawe marem tias ingsun teka jangketan dadi aturmu Kakang ora lewat pakaryan kang utama wae tindakna selawase urip sinuwun sedaya menawi sampun paduka dhawaken tartemtu kula boten badhe suwala nanging dereng lan sak sambungipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhaping modho paduka Gusti kula sangkata sinuwun marang Bundrawati ya Kakang Patih Udawa marmane Kakang Udawa atur bekti marang panjenengan ingsun ora lewat Pak Kompoti bos padha-padha ya Kakang Udawa prayoga nanggon ngadhep ana ngarsaning ingsun sampun boten kirang prayoga ya inepun ora mungko sithik kadangipun Kakang Dimas Nggarabaruji Setyaki nggon musuhan ngersanipun Kakang padha kanthi raja sapratamu kadangipun Kakang Tambak Yuda Duname pasang kaliman tadi Dina-dina kila duli dumawang tawang tawang Sinabut kila kila tinapin saking siku dan dari ibu tolo Pokok Rabu Parmati babu jinat misalipun yang Araying suwalu bumi pun senjaki Suan kula betul kelangan setunggal kula pokok marang kula ngaturakan sembah Sungkem mangat bekti kula kunju sandati moto watuko Kanjeng Pokok Rabu Indrawati Pokok Rabu Sri Bathara Kresna ya Setyaki sihat diatur bekti ana ngersaning pun Kakang ora lewat pangestuning Kakang bae tanpa ngono Dimas Nggarabaruji kawula niki sampun saged anggen kawula pundi Koko Prabu dadosaken jejimat pagesanganipun Kang Rayi Nggarabaruji prayoga nunggon mulunggu sampun boten kirang sekeca Numan ki Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama sewel panaturipun ingkang Arayi Indrawati tadah wadana mbok bilih ngantos andhat anggen lanang lirawa paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura kuciwa tiasing manah paduka mestinipun ning atasipun paduka rawuh wonten Praja Negari Indrawati teka kula mboten misung-misungaken menapa-menapa katitik rawuh paduka mriku sengkan-sengkan datan pepoyan datan maring cecuring saderengipun mestine kula menawi ingkang Rayi Indrawati mangertosi bilih paduka Kanjeng Koko Prabu mriku badhe rawuh wonten Praja Negari Jenggala Ura partentu ingkang rayipun Sri Bathara Kresna
Arsa ngrakit krita kencana karo kamethuk madu Kanjeng Prabu saha nyawisaken nirmala. Kinarya miji yamyan madu Kanjeng Prabu Baladewa. Nanging ewas manten Koko Prabu. Gandeng sampun watawis dawuh rawuh paduka wonten Praja Negaring Dwaraka, keparenga nampi asung Buddha pangastawa. Tuwin pambagya raja mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka. Ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Warwaya Putra jagat Patendra Jayadiwaku waladal. Ya Kresna aja walangati. Ya senajan piye wae kananing pun Kakang. Anggonipun Kakang sowan ana ngersani Kyai Prabu Kresna Indrawati. Mungguhmu iki kurang prayoga, mungguhmu iki kurang pantes yen to dipisungsungake ngersanipun Kakang. Nanging ya kaya ngapa gedhe rasa panarimaku. Najan aku kuwi urip ora ngadeg Nalendra wae aku wis bungah. Najan aku urip ora nyanding garwa Prameswari, najan aku gesang ning Padupada iki ora lungguh ning dampar kencana ning atiku wis tentrem. Inggih. Mergo ngene. Tak rasa pun Kakang iki saya ndak tuwa, ndak umur, ndak sepuh. Ngono. Pun Kakang iku ora nguber kadonyan. Menapa mekaten? Iya. Ya syukur binati saya. Mangayu bakti sekti jumulung Koko Prabu. Ya. Pandaduraja Sampudha pangastawaning siye adi wis tak tampa Kresna. Ora lewat pun Kakang aturake salam tak lingku wae katura ana ngersani si Adi Ndrawati. Kresna. Ya sampun sanget anggen kawula pundi. Damel bombong kasipun ingkang rayi pun Atmana Koko Prabu. Koko Prabu. Koko Prabu Pandura. Koko Prabu Baladewa. Tajan ingkang rayipun Setyaki ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu Baladewa. Yo. Kadangipun Kakang Dimas Gandurung Ki Setyaki wis katompo. Ora ana pangestuning Kakang wae tampan ngono siadatur bekti nursanipun Kakang gawe marem atine wong tuwa. Sampun sanget anggen kawula pundi. Boten langkung. Kaprayugan oleh patungan Joko Prabu Baladewa. Koko Prabu Baladewa Pandura. Setyaki kok ya ora kurang kepenak. Lho mangke sinten? Sanajan ingkang abdi kepatihan Udawa, kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Udawa iki kasinggihan mekaten. Jagat Dewa Bathara Kakang Udawa. Ya yen wonten timbalan. Sadurunge aku matur karo Kakang Patih Udawa, pancen wis tak tata alasaning atiku. Nggonku ngrakit ukara aja ngasi gawe boreh atining Kakang Udawa. Mergo apa? Jagat iki wis padha nyekseni wong sak negara Mandura luwih Ndrawati wis padha pirsa, wis padha ngerteni, wis padha meruhi yen to Kakang Udawa kuwi tinemu werda. Tinemu kadang werda saka Baladewa. Mergo ngeling ngabanane uripna ing Widara Kandhang. Cilikanku tansah mbok kutang. Sarpane tansah dimong. Dening Bapa Sagopa. Iya. Kula sing gedhe pangapramu aja lara ati, aja kagol ing panarima. Yen to Setyaki sing ngaturake sembah ngersani Baladewa tak tampa kuwi lho malah jenyatane Setyaki iki kapan adiku. Nanging yen to kowe kuwi kakangku, mula yo Kakang Udawa. Aja lara ati. Kowe ngaturke sembahmu ora tak tampa. Waduh. Dosa menapa ingkang sampun kula sandhang sinuwun. Lho, nggih. Iya kados pundi? Aku mau wis matur. Iya. Sepisan ngene labuhan aku urip ning Widara Kandhang. Labuhanku gedhe tumrap Baladewa. Ping pindhone. Miturut umur, yen to dipitung saka yuswa Udawa kuwi luwih tuwa tinimbangane Baladewa. Mula apa jamak lumrahe, apa pantes ning atase wong tuwa kok ngaturke sembah ana ngersaning sing nom kuwi malah mengko aku sing kuwalat. Nanging paduka mriku Nalendra, ora usah. Nom timbang Kakang Udawa. Mula sembahku tak jaluk tanpa nono, sembahmu ora tak tampa Kakang Udawa. Waduh iki. Kowe iki sampun sing. Kula mriku menawi sampun midhanget paduka ngendika santak menika.
kaya teng ketoprak. Ketoprak. Lho, mbok dipirsani piyambak to Kang Yayi Mas. Piye? Koko Prabu Baladewa sampun ngagem klepen. Kowe abing minggir-minggir wis seragam yoga. Kaya wong bareng ndahar bayi ngono. Kuwi aja aneh-aneh. Mboten niku alat wong mau pun ngatur kesembahan kula. Isinipun menawi menika estu lair lan batos kula tampi najanto dawa sami-sami. Lah ngono kuwi. Nah iki. Lah syukur alhamdulillah. Utawa ki ning omah dindas-ndaske karo bojo. Ning omah kon nisah-nisah kon gosok. Umbah-umbah. Lah yo ngelingi uripku ki melu mara tuwa. Iki kedaton pasewakan kok malah nampa sembahing nalendra. Anu sinu mbok mengke di sertifikatke. Ajeng kula pajang teng omah ben bojo kula niku mboten wani kalih kula. Kakang Dawa wonten dawuh. Tak kira yen kok bab perkara garwa ya bojomu ya garwaku. Kuwi wis ora iso di. Oh, ampun. Lah nek mriku mawon mboten merantasi sangsaya kula nggih sengara. Lah iya, ha iki. Mung gumantung rasa panarimamu. Ha inggih ngaten. Kresna wonten timbalan. Kresna mriko napa lah kula niku yo nganggo Kresnengkara ngoten lho kula niku yo Kresna. Ya Kresna kula wonten dawuh Koko Prabu. Mesti bae tuwuh untuk pitakon sajroning atine Si Adi. Iya. Apa to darunane lan apa sababe pun Kakang iki ora dadi saben sowan. Ana ing Prajanegara Ndrawati dina sak mengko pun Kakang sowan. Ijen tanpa ruwang, tanpa kantha, uga tanpa kandi. Mesti bae Si Adi wis nyokro bawa yen to sowanipun Kakang iki sajak semu gembol wigati. Mula aku njaluk Purbawasisa ngursani Kyai Prabu Ndrawati. Pun Kakang tak maju. Tak mingset nggonku sowan mergo ana perkara ingkang bakal tak aturaken ngursani Kyai Prabu Ndrawati. Kresna. Koko Prabu. Kula ngrumaos sinajan kula jejer nalindra wonten negari Ndrawati nanging menawi kula nampi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa menika tartemtu sadaya wekdal saha Purbawasisa najan kula nalindra nanging kawon kelan perbawanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Ayo. Pramila wekdal kasumanggaaken ingkang rayi badhe nungsung merton nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda pamadhawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Anjrah ingkang puspita kasiring samirana mek kadung ngas kandhano bawah ranas arep nanging priya
ya jagat pangestu ngrawaya ubud jagat Kresna kula wonten timbalan Kakang Prabu sepisan suwanipun kakang iki tetinju marang karajaning Siadi Ndrawati senajan ora ndak aturake mestinipun kakang aturake nggonipun kakang tetinju marang karajaning Yai Kresna kuwi wis mau sadurungipun kakang suwan mrene nggih yo nanging ana rasa sartana wigati ingkang tandhang pinambeng dadi gegembolaning rasa arasanipun kakang ingkang wis tak gelar tak gulung tak petung tak petang aturipun kakang iki kira-kira bakal kanggep luput apa ora dening Nyai Prabu Kresna katitrek pun kakang kuwi najanta tinemu werda nanging pun kakang wedi yen to ngasi mengko pun kakang kena siku dendaning dewa jotatane opo Yai Kresna kuwi titih Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Mula yen to nganti aku kuwi ndhisiki marang keparenging dewa, pun kakang wedi kena welak ing Jawata. Yen to ora tak aturake kok malah mung dadi penyakit. Nyatane kabeh iki mung dadi gegembolan rasa. Sarta gegembolaning nalar. Merga lara laraning raga kuwi gumantung saka nalar. Yen to nalar iku tansah digunakake kanggo mikir sing becik-becik, yen to nalar kuwi wening. Yen to pikirane kuwi resik, ragane mesti ya bakal waras. Nggih. Kosok balene. Yen to pikiran kuwi kebak perkara ingkang saru. Kuwi malah mung rusak raga. Nggih, leres-leres niku leres iya. Mula kepeksa pun kakang kudu matur ngersani Yai Kresna senajan tombo mengko dewa nganggepun kakang iki dhisik kepaning dewa apa piye aku ora gagas mergo iki wigatiku pribadi perkara kena saru siku ning dewa kuwi mung urusanku karo sing gawe urip yo menapa ingkang badhe paduka ngendikaken ha iki ngene Bloko Suta Kresna Telung Candra kepungkur pun kakang iki nampa sasmitaning para Jawata lumantar pasumenan nalika semana dewa ngendika marang pun kakang wantar sadaning dewa liwat ana ing marganing pasumenan nalika semana aku didhawuhi supayane nggayuh kanugrahan inggih kanugrahan menapa engko sik dewa paring dawuh yen pun kakang kudu nggayuh kanugrahan wong dene kanugrahan kuwi mau mapane ana ing Astana Gada Madana monggo ana ing Astana Gada Madana kuwi papan pesanggraning para leluhur Turas Getih Mandura kalebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa ya wong tuaku ya Sudarmamu sinarekake mapan ana ing Astana Gada Madana mula ora aneh yen pun kakang ngantuk sasmita kang kaya mangkono merga ngene pun kakang iki kalebu putra pambayun saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa Kresna sasmita saka para dewa sing tak tampa lumantar pasumenan iki mau bakal tak tanjake marang ngersane Yai Prabu Ndrawati. Bakal tak tanjake ngersane Yai Prabu Kresna. Kepiye? Munggo pamrayo gamung lan kepiye munggo iku pratikelmu, Yai. Nuwun sewu, Kakang Prabu. Piye? Menapa para Jawata ingkang paring sasmita dhateng arsa paduka menika kula mredekaken kanugrahan menika wau sinebat menapa lan wujudipun menapa wonten kabar utawa sasmita utawa wangsit sing tak tampa cetha sadaning dewa ingkang lumantar jroning pasumenan iki mau Kresna yen to dina sakmengko iki bakal ana tumibaning wahyu kang aran Wahyu Purba Sejati mula ngene sajumlah urip ning alam madang Baladewa kuwi urung tau kok sing jeneng gayuh suwijining wahyu mula gandeng sasmita sing tak tampa iki matelakake yen to Baladewa kudu gayuh wahyu mula iki iso ora iso saguh ora saguh Baladewa kudu kedunungan wahyu mula Kresna gandeng sira Yai Prabu Ndrawati kuwi nalindra ingkang wasis ing samu barang lir aku tak njaluk tuntunan supaya aku entuk wujuding Wahyu Purba Sejati kuwi mau aku tuntunan Kresna
tumpung manuk kaya mboten bisa nemeti. Utawa meneng. Iya. Kula menika niat kula nggih namung saur-saur manuk kemawon. Yo. Kowe mengko yo bakal antuk kanugrahan. Oh iki syukur. Mergo kowe kuwi uga turasing Mandura. Nggih. Nek isih uman, waduh. Panen terus mboten uman pripun. Mosok golek wahyu kok dateng warung Madura. Aja jlemongan, mboten nyanyi Mas mboten. Aku njaluk dawuh monggo Kresna. Koko Prabu. Lah kok gathuk kalian menapa ingkang kula tampi lan gathuk kalian menapa ingkang kula raosaken. Piye? Ana perkara apa? Kawuni ngono Koko Prabu. Satwari kapengkering ingkang Rayi Ndoraka menika ugi nampi sasmitaning dewa. Kowe lak dalah kowe. Ayo jagat pangestu kaya apa jagat. Isine padha marang apa sing tak tombo. Nggih, arep entu mekaten. Wah, edan Kresna ya. Pun Kakang Wisisa napa? Pun Kakang Wisisa ngrahita. Yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan iki, mbok mengko lumantar adhiku ya adhimu si Bratajaya. Ya si Sembadra. Utamanipun Kakang banjur si Adi Yayi Kresna sarta Kakang Udawa mengko iki bakal antuk kanugrahan. Ah, syukur ngaten rak kula uman. Ya. Mergo niki rak pun genah to sinuwun. Genah apane? Genah bilih ingkang nampi sasmita menika turasing Mandura inggih paduka kalian sinuwun Ndrawati. Lah kula menika rak diklebet turas Mandura. Iya. Mengke kula badhe pikantuk kanugrahan peranganipun Wahyu Purba Sejati. Iya. Nek aku takon karo kowe Kakang Dawa, kados pundi? Apa kowe uga nampa sasmita ingkang padha ingkang kaya tak rasake, ingkang tak tampa, apa dene ingkang ditampa dening Yayi Prabu Kresna? Apa kowe entuk? Mboten. Waduh, kowe nek mboten entuk niku lah. Wong kula nurut panjenengan mawon pun mengke gampil. Kula pokoke melu rombongan wong kula niku pun saben senajan to kula sing damel jadwal ning nggih kula dikirimi jadwale. Sapa kuwi? Paijo nika. Mboten napa kula tak ngunut mawon mengke. Kakang Dawa wonten dawuh. Wong arep ngganggu kanugrahan mono kudu semeleh rasane. Iya. Kanugrahan kuwi ora kena dijaluk, luwih kanthi selana peksa. Kanugrahan kuwi bakal tumedhak marang sapa wae kang resik lahir lan batine. Adoh saka panggalih cidra tansah caketan marang tumindak ingkang utama adiguna dudu. Kaya adiguna. Kowe ngetong Tangerang niku ngoten kaya. Koko Prabu lajeng kula nyuwun iguh pamrayogi. Katitik saderengipun kula nampi rawuh paduka menika kula ugi sampun rembugan petarosan kelan kadang kula inggih pun Yayi Sembadra. Wong sing rembug, wong sing rembat. Yayi Bratajaya menika ugi pikantuk sasmitaning dewa tanpa benten, tanpa beda kados dene sasmita ingkang kula lan paduka tampi Koko Prabu. Walah dalah. Ayo Kresna yo. Ya. Banjur aku njaluk jlentre. Wahyu Purba Sejati kuwi apa? Mergo ngene. Dewa ora nuduhake Wahyu Purba Sejati kuwi ana pira lan apa wujude. Jawata ora paring dawuh. Kula sagah matur nanging kula mboten wantun lho. Sebabe menawi kula ngantos matur peranganipun Wahyu Purba Sejati ingkang kula tampi lumantar wangsiting Jawata lajeng atur kula pun tampi dening Paduka Kanjeng Koko Prabu mangke wonten tetembungan ugi ingkang wonten ngarani bilih kebo musuh gudel. Ane kebone gelem musuh gudele yo gelem disusul ora apa-apa.
Wong iki sing penting mengarai pangudine Kresna lha nggih lho la iya. Wong ngani kowe karo aku ki sarujuk apa ora? Kowe karo aku ki matuk apa ora? Angen-angenku karo angen-angening si Adi Kresna kuwi gathuk apa ora? Nek kula gathuk. Ah sembuh, kowe arep gathuk ora gathuk sakarmu. Nggih. Mau disembah saiki diunek-unekke wis. Apa kelakon mulih bali isa-isa. Dawuh Kresna dawuh. Matura. Jlengrehna Wahyu Purba sejati kuwi apa wae? Kuwi apa? Ana pira yen to pancen ana akeh? Nggih. Kepareng kula badhe matur ampun sora-sora anggenipun ngendika. Yo, nggih. Wah, gumun aku. Anggon rada lirih kok malah bengok. Mekaten kok Prabu miturut petanganipun ingkang Rayi Indrawati. Sepisan Purba sejati menika estunipun wonten sekawan werni. Ana papat. Inggih. Katindak memring prasasa. Ana papat, pirangane apa wae? Inggih sepisan ingkang sinebut Cahyaning Rat. Angka kalih ingkang pun mestani reksakan ningrat. Angka 3 Wembaning Rat. Lan angka sekawan Juwananing Rat. Papat sepisan Cahyaning Rat, Reksakaning Rat, Wimbaning Rat, lan Juwananing Rat. Kuwi jlentreh apa wae? Inggih sepisan. Cahyaning Rat menika wahyuning ratu. Dados sinten ingkang kedulungan Cahyaning Rat menika sakmangke badhe pinanadawa kamulyanipun sapedak turunipun. Sakmangke badhe dados Nalindra. Oh ngono. Iya. Lajeng ingkang angka kalih Wimbaning Rat. Menika wahyu baboning Nalindra. Menika ingkang kedah nampi nggih wanita awit ingkang nugrahan menika sampun sinebat. Inggih menika wahyu baboning Nalindra teges wanita menika ingkang mangke badhe ngandhut dhateng tulasing Nalindra menika wonten ing Nuswa Jawi. Lajeng reksakaning Rat. Menika awredinipun Wahyu Patih. Dados sinten ingkang kedulungan Wahyu Patih menika benjang turasipun badhe dados wrangkanata wonten ing Nuswa Jawi. Tegesipun nurunaken patih wonten ing Nuswa Jawi menika. Lajeng ing pungkasan ingkang pinastan Juwananing Rat menika Wahyu Wadat. Wahyu Wadat menika kula nuwun sewu. Sinten kemawon ingkang kedulungan Wahyu Wadat utawi Juwananing Rat menika kula wau menawi Nalindra kakung boten saged nggadahi garwa langkung saking setunggal. Kresna, kula wonten dawuh. Nek iso mbok aku aja entuk kuwi. Liripun menapa? Wahyu menika kanugrahan menika inggih gumantung kanugrahanipun badhe manjing dhateng sinten. Boten aku ora iso gleleng mengko. Aku ki ratu Pilabara garwa Prameswari kuwi luwih saka siji. Si Adi Kresna wae 3. Mosok aku mung siji. Ami terima-terimake wong panjenengan menika setunggal kemawon teng kraton isah-isah. Ajeng 3, ajeng sekawan niku ambek nggih. Mikir dikulmu kuwi. Nggih. Ambek iki sabar. Ora iso. Perkara garwa kuwi ora iso. Diubak-ubak nggih. Wis paten ndang. Ya Kresna aku nampa momo entuk kuwi nampa ora apa-apa. Aku kuwi metung karo tenaga, ya tenaga lahir ya tenaga batin kuwi tak petung. Nggih, mereka prayogi leres mangandika paduka. Ya. Sabanjure piye? Laku nggone bakal gayuh kanugrahan iki sabanjure piye aku mung pasrah Sari Jadi. Kok wagu piye? Gandeng sampun wonten trontong-trontong sing kepadhang badhe nampi Wahyu Purba sejati menika inggih pisan paduka. Angka kalih ingkang Rayi Indrawati. Lan ingkang angka 3 sakmangke Yayi Bratajaya inggih pun lara ireng. Prayoganipun kula paduka kaliyan Yayi lara ireng pun kanthi ambudidaya nggayuh Wahyu Purba sejati. Idak-idak netrek katrimaning gesang kula lan paduka Kanjeng Prabu.
lan sakmangke sampun ngantos sedaya samilir weng kewajiban karonten kanugrahan mriku kedah wening lair lan batosipun ingkang badhe pun panjingi wahyu menika supados wahyu badhe jenak pramila kula suwun Koko Prabu paduka kula aturi nebihaken nebi perkawis-perkawis ingkang sakmangke keduga badhe damel risak ing kawontenan diri pribadi kula paduka menapa diri Yayi Bratajaya kula suwun sarujuk Koko Prabu sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nawang sesangka nalin rombok marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangromake wadya padha krore kagiri-giri